Assalamualaikum bocah-bocah hebat. Pripun kabare? Semoga api-api wae nggih. Oke, sebelum memulai pelajaran, mari kita membaca doa ta'awudz dahulu yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kemudian dilanjutkan dengan membaca Al-Fatihah ya, anak-anak. Oke, kita sudah memasuki pelajaran kedua, yaitu tentang gegayuhan. Nah, saben-saben bocah mesti duwe gegayuhan utawa pepenginan. Pepenginan utawa gegayuhan yen basa Indonesia diarani cita-cita. Gegayuhan sing diduwehi bocah siji lan sijine ora padha. Menawa duwe gegayuhan kudu direngkuh lan dirangge. Oke, saiki gatekno keguritan ing ngisor iki nggih bocah-bocah. Keguritan iku yaiku puisi. Nah, puisi iki tentang gegayuhanku, tentang cita-citaku. Esok awan bengi aku sinau kanggo nentokake gegayuhanku. Ora ana wektu kanggo nyenengake atiku, nanging gedhe semangatku kanggo sinau. Aku sinau sedina-dina tansah ngetohake dawuhe wong tuwa. Tansah nakuti sak beninge nggadha. Aku kudu entuk juara. Oh Gusti, panjenengan ridhoni awak mangu supaya aku besok bisa bekti marang negeri. Merekapi miring sesami. Oh, abot temen rasane. Nanging aku kudu bisa mbuktekake kanggo ngimbangi rekasane wong tuwa. Amri bapak lan ibu lega penggalihe. Putrane bisa kabul gegayuhane. Jadi itu tadi contoh geguritan atau puisi mengenai gegayuhanku ya, cita-citaku. Jadi yang punya cita-cita harus dikejar dengan belajar dan semangat. Nah, sekarang ada penugasan mengerjakan LKS halaman 18 yang A dan B. Kerjakan soal 1-10 di LKS. Kemudian yang B, coba tulisan wujud karangan cekak wae apa sing dadi gegayuhanmu utawa cita-citamu. Selamat mengerjakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.